sudah wajar. Kita nak jadi sinden juga cari duit. Bukanlah cari gendaan, tahu tak kau? Ayo piye gue? Kimben apa hari-hari ini pangan kirik ya Pak Sahki ya? Kelakon blekutak blekutuk gue, ayo. Nah, yang mana? Duh. Loh, Lho raine ndi? dangak. Ning kene. Duh dewa. Sing tenanan ngono lah aku ki tresna sampe. Nek ora apa-apa karo bojoke ora apa-apa. Astagfirullahaladzim. Pite mio bebane semene. Ndur lampune ndangak dipisu sing saka kono. Jepin. Kok rumah saku. Masa ngejak motor-motoran. Kita nyanyi yuk. Oke, apalah judul lagunya? Yo mungkrang-mangkring lah. Apa mungkrang-mangkring tuh? Macam seperti kompor tahu tak? Oh tidak lah. Apa? Mungkrang-mangkring ki apa to Pak? Ayo mbah kono karo bojone kok ya. Hidup PKK. Hidup! Aku lho, suwuke mak klening. Lho sing dalu Mas Gareng. Sugeng dalu bapakku, sayangku, cintaku. Alah. Kok jebus-jebus wis wengi iki le ngaso ning endi iki mau? Langsung keng lokasi dugi mriki, Pak. Tidur dalam gerobak. Ngoten mawon cukup. Iya. Awake dhewe iki ndak perlu nganggo transit sing mewah-mewah. Kemerdikane seniman ki sak nggon-nggon waton atine dangang kuwi cok kala mangsa ndadike kemerdikane ning rasane dhewe Mas Gareng. Nggih, anggere wis seneng atine iki padha karo ilang lungkrah lesune, sehat awake jasmani rohanine. Iya, ki mau sampean metu kanthi iringan tembang Mars PKK. Mars PKK sangat dibutuhkan untuk kaum wanita, ibu-ibu rumah tangga. Ya. Jadi nafkah seorang suami nek iso kudu diimbangi karo sing jenenge pencaharian saking pihak perempuan. Betul. Saka gurune niku laki-laki ning sokongane dana saka pihak perempuan. Kala wong wadon ki aja digampangke. Mboten, Pak. Aja digampangke tenan. Wong wedok ki aja mergo kuwi kaya dene partner kerja sing menyemangati wong lanang ki wong wadon. Ngoten. Nggih. Dadi ya kudu sinkron ya Pak ya. Betul. Nggih, mergo pernikahan niku kan dua pendapat yang berbeda. Menjadi satu. Dua inspirasi yang berbeda namun menjadi satu dikemas dalam rumah tangga. Betul. Mula nek trampil nggon napa wau tutur dapur kasur niku isih kudu ditambahi Pak. Ditambahi apa? Ditambahi uga trampil neng ngisor lan neng dhuwur. Piye iki kudu enek segi penggenaan iki. Lho kudu iso trampil neng ngisor neng dhuwur ki tegese kudu iso ngolor apa sing dadi pendapatan sing diparingi suami. Iso ngolor barang sing cupet. Wong wedok ki pedaringan saumpamane aja nganti bocor. Pira-pira nafkahe seorang suami kudu diirit-irit. Disyukuri, diirit-irit ben cukup saben dinane. Kecukupan. Terus ben iso nabung untuk masa depan. Niku hikmah saka PKK iki teng mriku, Pak. Ya. Wah, PKK niku tenan anggere gelem melu PKK keluarga sejahtera. Bojo kula iki sedina PKK ping 10, Pak. Lho. Apa kuwi? Wah, mulih ngoten pun pekekah sakit pun akeh PKK-ne. Ha iya. Matur nuwun sowan wonten Ndemuk. Ndemuk ya Pak ya. ya. Ndemuk dalam Bapak Kades. Kene Pak Kepala Desa, Masya Allah luar biasa Pak Kepala. Mayang ning kene iki ra kenek sembranan lho. Lire pripun? Jenenge Bapak Kades ki lek karo lakon kuwi jan wis pokoke lakon kudu turut. Ngerti banget karo babakan wayang. Dadi lakon bengi iki Wahyu Trimanunggal ki sing ngerantam panjenenganipun Bapak Kades ki lakone ngene. Mbah iki monggo lek nggarap piye sing penting iki ira-irane tawa jlintrike ngene. Dadi aku ya setengah grayah-grayah iki monggo. Lah ning niku nek jenengan genah mampu. Sing abot niku enten lakon siji sing paling abot. Apa? Niki Trimanggala to niku wau?
Tri Manunggal. Tri Manunggal to. Tri Manunggal gampang angger telu dadekke siji rampung. Sing nglakon sing paling abot niku nek Semar mbangun kayangan. Lah kok abot? Ngusungi material Pak sing abot Pak niku. Heeh. Lah nggih. Jane kowe kan do salah persepsi to Mas. Piye? Sing diarani Semar mbangun kayangan kuwi persepsine para dewa lek nganggep Semar iki arep ngimbani utawa ngimbangi kadewatan. Jane ora kaya ngono sing arep dibangun Semar iki jati diri pribadine Semar arep mbangun babakan njaba jerone Badranaya. Ya pancen fisike ya dibangun ning sing utama mbangun pribadine Ki Lurah Semar. Lho nggih, cocok Pak. Ngoten. Dadi nek dionceki pancen akeh lakon-lakon wayang. Ya, heeh. Mula niki sing dikersake Pak Lurah Tri Manunggal. Telu dadi siji. Ya. Kaya beliau menjalankan 3 untuk masyarakatnya. Betul, apa wae? Siji ya kuwi kerukunan warga masyarakatnya, kedua pembangunan fisik desanya, yang ketiga kesejahteraan masyarakatnya. Niku Pak Lurahe, Pak Kepala Desane. Ngoten lho Pak Ya. Asmanipun Pak Bapak Suwari. Pak Suwari, alhamdulillah Pak Suwari, muga-muga pinaringan dirga yuswa, awet gagah, awet sehat, awet momong anak putu, tansah ditresnani sak pepadaning urip, awet notong masyarakatipun rampung tutuk mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Amin. Wah, iki dagelan tiba kemil Pak niki Pak. Ha kok tiba kemil? Munggah segone teko. Kuwi tandha lek gareng utawa dagelan rezekine arep akeh angger munggah bareng karo daharan. Amin, nggawa rezeki, Pak. Nggawa rezeki. Coba monggo disekecake anggenipun sami dahar langkung rumiyin para kanca. Ketang seklimah rong klimah mene pitutur kanggo temanten Mas Gareng anut kadewasane panjenengan. Yen pitutur kuwi kanggone kula kleru, Pak. Ha kok kleru. Nonton-nonton sapa sing arep dituturi. Nek Mas manten, Mbak manten secara sekolahan mawon titele napa? Dhuwur. Siji sarjana teknik, siji sarjana hukum. Nggih napa? Ketok ora? Wacan dhewe nya. Perawat. Nah, tegese Pak, tegese sinaune sekolahe luwih dhuwur Mas manten karo Mbak manten. Ayo siji paham terkait dengan teknik sing sijine sing putri keperawatan. Bisa wah jan wis tenan. Iki keluargane bahagia tur cepet duwe momongan iki mergo mantene lanang mudeng teknike. Oh iya dadi mboten badhe nuturi padha karo nguyahi segara mung ndongake mawon. Nah ndongake kula ki nek nuturi tiwas nuturi wong kula dhewe uripe montang-manting kok. Iya wong kowe rabi ya ping 6. Mbok ya ora buka wirange anake ngono. Kula kok rabi ping 6 iki. Lah aku ki nganti bingung lho. Kabar sing endi kok rabi. Nganti bingung. Goleki Gareng biyen jare Gareng Solo. Terus bareng dilacak ning Solo. Mriki mboten wonten lho jenenge Gareng Solo, wontenipun Gareng Karanganyar. Terus neh wonten Gareng napa nika? Palur. Iya, terus saiki Gareng Wonogiri. Aku pindah-pindah wong kontraktor kok. Lho. Kontraktor kok. Kontraktor apa? Ya ngontrak kono lho Pak maksude. Wong mampu kok. Mboten ya tetep mriku alamat kula, Pak. Dadi nadyan to beda alamat ning tetep sing digawa pangkah ibuke cacah sing pisanan. Ping pindho. Walah. Surakat. Pindho. Ya ndongake mawon, Pak. Langgenga lestariya katresnane Mbak manten Mas manten. Ya. Langgenga lestariya bebrayane Mas manten lan Mbak manten. Pinaringana ayom-ayem lan tentrem. Pinaringana rejeki ingkang kathah melimpah berkah lan barokah. Pinaringana keturunan soleh lan solehah. Pinaringana gesang ingkang mulya donya lan akhiratipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kuwi wis tutuk Pak. Wis pokoke lek donga sing kaya ngono kuwi wis cukup ing samubarang. Lah, gonge Pak. Gonge entuk wahyu jodoh dudu wahyu bojo.
Bedane? Beda. Bojo niku karena sesuatu hal bisa dipisahkan utawa bisa terpisah. Ning nek jodoh kuwi ngantek puputing yuswa. Lho niku jodoh, Pak. Oh. Enten wong dadi bojo ning ora jodoh. Omah-omah duwe anak telu, duwe anak loro terus pegatan. Kuwi jenenge bojo ning ora jodoh. Heeh. Nah, nek sing jodoh niku Pak ora iso dipisahke dening manungsa kejaba ajal yang memisahkan. Betul. Lho, tuladane kaya Pak Minto Darsono. Kuwi ya bojo ya jodoh. Heeh. Ngono lho, Pak. Aku ki selawasi serang liya ya semak ibumu tok kuwi kok ya. Nggih wong sing ngerti rahasiane mung kula kok ya. Ya. Ah, dikancani karo pesinden siji Mas Gareng coba dumuken sapa sing paling mbok senengi. Ya gandeng ki lagi dodahar sing ora dahar wae, Pak. Mbak Pipit sing ora dahar iki, liyane lagi dodahar. Ya Pipit pancen tak penging Pipit, Nduk. Nyapa? Lek ben bengi wayangan aja nganti maem wanci dalu. Oh, marai? Marai lemu. Oke. Iya. Aja nduk, aja nyelep wae ngene. Ngadeg kok Wong Ayu kene. Sepote napa, Pak? Diringi mboten? Ora usah. Ora usah. Ya apa? Alon-alon wis. Boyo, boyo. Ini. Diringi wesan. Lambene kanca-kancaku. Piye? Iringane piye mau? Dung klek dung klek ngene pas kene dung klek dung klek. Lho diringi manten nih. Ya Mas. Manten-mantenan Mas. Pak. Ayo mlaku. Laku sing apik. Iya nggih tak apik-apike ya. Sing apik. Alah iya ya. Mas Gareng, Dawuh, Pak. apa arep ngawinke kebo? Lho. Jaran kok, Pak. Ya wong iki manten bojone kok. Ah iya. Ala tanpa rupa wong aku ki ya bojomu. Lemu kaya ngapa kowe ki ya bojoku. Iya Mas. Kudu gelem nampa apa sing dadi kekurangane lan keluwihane. Apa anane ya Mas? Nah, kaya ngono kuwi. Keluarga bahagia. Iki acara bahagia. mantenan nek iso awake dhewe kena nggo tepuk lan tulodo manten sekalian. Tunjukno le pancen sampean keluarga yang harmonis. Coba, ayo. Harmonis ya Mas. Ah, ditunjukne sarana oleh gandrung Mas Gareng karo Mbak Pipit. Ayo. Oke. Anu Mas Dar. Ah iya. Nonton film ta Mas? Anu gendari riyen ya Mas Dar. Aja diinceng marai isin. Nggih. Pelak ya Dek ya. Nderek jenengan. Pelak. Nah. Iya. Pelak. Aku Romantis, Roman. Iya. kudu mesra. Oke. Mas, Apa? aku gandringen ya Mas. Gandrung. Oh iya. Kok digandring iki? Gandrung. Kleru. Ya. Duh wong lemu ayu. Yo lemu. Ayumu ki mergo lemu. Kowe nek kuru malah elek ngono lho. Sing tenanan ngono lho Mas. Pepujane ngati. Napa leres mekaten to Kang Mas? Iya Cahayu. Donya iki ora ana wanita kang lemu kang ayu kejaba sliramu Cahayu. Nuwun ninjih Kang Mas, manten ugi kula. Kula ugi tresna sanget dhateng panjenengan Kang Mas. Iya. Kaya ngene wong nandang asmara. Kang Mas, Wah, suaramu kok apik men to Mas. Kleru milih bojo koclok aku iki. Lah suaramu ki apik ngono lho. Lu digandrung kok ngene-ngene. Lah aku ki bunga saking bungaku. Nek polahmu ngono apa aku iso masuk? Leh. Masuk apane kok yo? Masuk memberikan iki lho, gandrungku iki ngono lho. Oh ya gandeng tangane digandeng. Nah. Piye, Bu? Apa mong awakku dhewe? Neng kowe tresno karo aku to Cahayu? Saestu kula Umpama tresno aku kaliyan mulih panjenengan. tenan lahir batin. Enjeh lahir Aku mulih batin. nyambut gawe. Yen aku ngelu mumet mbok pijet nggon ngendi, Nduk? Mustaka panjenengan kula pijeti. Iya. Iki Enjeh. lagi anu gatel apa tegese iki watuk. Mbok pijet nggon ngendi watuk? Watuk.
Gulune panjenengan. Pijeten nduk pijeten. Aduh, ya ora aku iki nekak jenenge. Ya nonton-nonton kok. Piye? Yen aku watuk mbok pijet nggon ngendi? Gulune panjenengan. Lah kok aku sesek mbok pijet nggon ngendi, Nduk? Dodo. Aku mau ki jajan kok kan mangan sambel kok senep mbok pijet nggon ngendi? Weteng. Wetenge jenengan niki. Aku bar ngombe es terus ngombe panas kok anyang-anyangen mbok pijet nggon ngendi? Jempolmu kuwi tak taleni. Kok ya rumah saku. Lah wis tekan kene kok ora mampir kecamatan sik ngono. Delok-delok. Sesuk-esuk ae lek mampir kecamatan. Nutuk-nutuk kentongan. Alah urung buka. Kok rumah saku kok ya. Sing tenanan ngono lho lek gandrung ki. Oke. Nah, ya ngono. Duh. Lho, Raine ndi? ndangak. Ning kene. Dadi- Rumah saku. Dadi telu raimu, Nduk. Lho, lah sing sitok ndi? Sing loro ndi? Oh, bros tak kira rai. Rumah saku. Nah, ya. Abot tenan. Walah. Dianggrang wae. Duh te lek dar. Sing tenanan ngono lho, Duh Mas. dewa. Sing tenanan ngono lho aku ki tresna karo sampe. Duh dewa. Ngono. Ning kene apik suarane. Ngono lho. Duh dewa. Dewa. Iki kok iso ngene? Mergo cedak mik bathok. Duh dewa. Oh, lah nek speaker aktif ngono kok ya. Lho kok ngono sing apik ngono lho, Mas. Iya, iya. Kok Duh kok- dewa. Jawatakong. Iya toh, Mas? Iya toh? Ki sakmono gedene aku sok-sok yo mbayangke lho pitar awakmu iki. Bahaya. Kok kudu Menengot kan Nduk aja obah. iki mbok kapakne aku. Dipangku nang kene kok dikapake iki. Lah wong keter-keter ngono ki apamu? Walah bocahe ngililir. Bobok le bapak golek duit. Selamat. Kayak nang omahe lho, kok digowo lho. Kok ning omah piye wong selamat pengen jagongan ro pertiwi kok. Seperti Pit. ini. Nggih. Rumangsamu kok ndokok ngomah ngantek gondol kucing. Mbok kira barang sekurupan ngono apa piye? Duh de dar. Duh dewa Jawatakong walasana mring wak mami. Jalukmu apa ta Cahayu? Jaluk kula. Tresnane jenengan mawon Kang Mas. Bondo donya? Mboten. Wis jan kaya ngerangkul wit ringin. Tresnane jenengan Alon, Kang alon. kula suwun Kang Mas. Alon iki wong lanang lho Nduk alon-alon. Mpun to, nggih. Kula niki tresna sanget kalih jenengan lho, Mas. Alon-alon. Iki wong lanang ora kajen tenan aku wengi iki. Nah, piye lho urung Mas aku. Wong wis dingenekne wae. Ora kajen piye? Mlaku wong loro kuwi sing apik harmonis ngono lho Dek. Nah, mlaku Iya, Nek, adoh nek urung duwe kendaraan prosese wong rumah tangga kudu gelem laku. Heeh. Ibarate iki laku tirakat. Ngoten to Pak nggih? Iya. Laku. Nah. Laku sing apik ngene. Nek mlaku kok kesel, berarti siji-sijine kudu ngerti karo pasangane. Ire. Kowe kesel apa ora? Kesel. Gendong ngono carane iki wong lanang sing tanggung jawab. Mergo ngerti le sing wedok ki kesel kudu digendong. Lah ya wong lanang kan kudu jenenge iki Paham. Lah, ngoten iya. lho, Pak. Kuat ora? Lho, cilik iki lanang lho, Nduk. Oh, ya, ya. Onderdil ori. Ya Allah Gusti. Ayo. Ora iso mlaku. Pas kok angel. Lah, kok medal-medal ngono? Ah, lah kowe obah ae kok. Ah, waduh, Ngapunten ndak sengaja. iki pendak taun sik dipajeki. Za ndak Malah sengaja, mbok Mas. pupuk. Maaf. Kok nek ora apa-apa karo bojoke ora apa-apa. Astagfirullahaladzim. Ndak kuat to, ngengkel. Kaya mikul tugu Pak kula, Pak. Masyaallah. Nah, Ya, saiki dadi mlaku. Pipit kudu ngerti le pancen sing lanang iki ya ora kuat, mongko ngangkat semono gedene kuwi ambekane melar mingkus. Mas sampean kesel to, Mas? Capek, Dik. Oh, kesel kayak sini.
Gen. Wis ben ngene yo. Penak tenan. Tak go mulih lah no. Lho meh lho wis meh lho. Nah iki lah. Kok sae? Tak go mulih. Balik rono. Kek. Karo mas aku. Lah ngopo? Oh enak tenan Mas. Wis tewenan Pak. Ora nyio-nyio jarene lemu. Tapi Mbasan dadi jaran penak ta? iya ya. Sik ya, Dek. Mas aku. Kok sik tak mengkondisikan sesuatu. Lah ngopo? Bocahe ngelilir kok. Diomongi angel kene tak slentike. Aja. Karo mas aku kok. Iki iso ngelilir aku wis seneng kok malah mbok slenthrik. Salahe kok. Ndek ingin tak rewangi terapi ngene Mbah Koyo kok. Besok kapan katekan? Boh, Loh, selaku. awang digandrung kok embuh. Jejer lan wong. Iki nyapa kadek? Nerep. Doktermu iki lho. Sing mau wis meh finish kok. Ayo. Pak Polsek, Pak. Ngapa lho? Ngapa? Lah iki Pak yo wis pencemaran nama baik ngene iki. Apa namamu? Lapor, Pak. Namamu ki apik apa piye? Gareng nakal, Pak, pelecehan, Pak. Endi lho sing tak lecehke iki apa? Lah kowe iki sikilmu ngene iki nyapa? Jare gandrong ya ora, Pak? Lah iya. Gandrong. Gandrong. Apa diwalek kowe sing mburi nak nu lah. Wong gandrong ki dawuhe pake kan gandrong. Kowe mburi to. Sepur-sepuran buri. Nah, wong gandrong. Lah apa kena aku begagah? Ibaratnya numpak sepeda motor. Oh, numpak sepeda motor. Aku mbok gandeng, Mas. Duh, diboncengno. Oh iya. Ya. Wes. Ayo. Waduh. Lampune ndangak. Kuwi pemesimpangan lampune ndangak pisui sing saka kono Pak aku. Sing tenanan ngono lho. Lah iki wis ngene tenanan. Jereke numpak motor ayo. Pite mio bebane semene. Ndu lampune ndangak dipisui sing saka kono. Jepin. Jepin. Kok rumah saku. Kok iso ngejak motor-motoran biaran. Oh yo. Lah ya ta nguyok ta. Ah. Iki sinden gandes luwes tur ngembes ki ya iki, Pak. Kok rumah saku kok yo. Ayo dibablaske tembange. Besok kapan Wes. katekan? Wis lah ya. Wes. Jejer lan wong jejer lan wong ayu upamakna iku nahkoda tanpa Oh iya ta. prau Mengkis-mengkis diomong wis Sah. tuwek. Diomong Sah. angel Ram. Raden Jolo Ngono ngengkel. Ngengkel. Asmane Pak. kumat. Oh, asmane kumat yo. Sorry no aku kok ndek asma sehat no. Aku rajin minum bio moringa kok ya. Wah. Sponsor rumah saku. Nyidam pentol anu nyidam sari asmara. Ya, kaya ngapa? Tem. Hah? Ganggi ya ini mana. Nembang iki lek kene rung. Yo, kaya ngapa? Dodok ngono aja Drodok ngangkat. sik. Drodok sik. Biasanya ya ora didrodok napa ora beneran. Kok gembreneng kok rumah saku. Iya. Tenono. Kowe arep pipit kaya ngono. Aku sesuk ya ngono sesuk esuk. Karo buke. Iya. Berarti arep Lek wis cadet turu aku arep ngono. lah. Aku ora mulih sesuk aku. Nyapa? Arep nonton polahe Pak Minto. Wah. Ning endi? Eh? Kowe ndak entuk ning mahku. Ndak. Kowe arep terusan ning Blitar kudu golek kamar njaba raleh ning mahku. Hah, lawange akeh kok nyelinep no tikus kok aku kok. Alah. Wah, layak modelnya kayak berit. Arep nggo HP aku. Hah? Pak Minto biar tak live streaming. Romantis banget Mas Gareng karo Mbak Bibit. Andani kok kula iki anggere karo Bibit iki padha karo sing ning omah, Pak. Wah. Lho, lah anggermu angger bar tak nggo perlu. Langsung kepoyoh ngono kae, Pak. Oh jenenge sil kelep iki nek wis londot ya ngono kae, Pak. Heeh. Obah Siti we mili kok. Iki coba Mbak Mita karo Mbak Widya
Dangdute ditokke sik iki enek sing ngersake tembang. Mita Wida. Heeh. Nggih Pak Ya. Berdiri Cahayu. Monggo. Spot ke monggo. Yuk, sepot dados yo. Kembelengan nyunggi-nyunggi waktu. Kembelengan Sapa lagi lek Mbak Mita ki kepiye lek Mbak Widya kepiye? Menurut Mas Gareng. Menurut saya kedua-duanya anggun dan mempesona. Heeh. Mula kula ki senenge melu Sekar Gadung ki oke sithik tak syukuri sing penting ketemu sinden-sindene Pak Minto. Sindene ngangeni ya, Mas. Lho ora mau ngangeni, Nduk. Terus? Ngene iki wis tenan inspirasi. Aku ki anggere bare ketemu sinden-sinden Sekar Gadung ki wis kaya dene entuk obat perangsang. Terus nyawang sing ning omah? Nah, Nyawang sing ning omah? ya tetep apik sing nang omah. Ah iya, streaming bojo kok tetep di takut. nomor 1 kan. Betul, Iki lak mung bojo ning panggung, cantike lak mergo wedak. Iki wedake nek dikelokop ya nglumbruk kaya kum-kuman anduk, Pak padha ae. Aduh. Ninggal katresnan Oke. Mas Gareng. Siap. Kaya ngapa? Tujuane Terus pundi? panjenenganipun Bapa Suwari menika kejawi ngluwari ingkang dados unek-unek Nadar. pancen sedekah rasa kagem para warga mliginipun warga masyarakat Demuk. Sak kiwa tengenipun Ha-ha. malah kepara dalu niki sing mriksani mboten namung warga masyarakat mriki mawon. Lumantar live streaming Iya. niki ribuan penonton yang menyaksikan. Tur meneh nggone keparenganake pagelaran wayang kulit iki bisa menehi rejeki mligine pedagang kaki lima. Iki wis perangane wong ngibadah utawa sedekah. Oh ngoten nggih Ha-ha. Pak, nggih. Bermanfaat ternyata. Ya. Hidupnya itu bermanfaat untuk orang lain. Cocok. Muga-muga jenenge niate sedekah ora lokak bar duwe gawe rezekine tambah kebak. Kebak. Amin. Amin. Tembang sak banjure Napa- Mas Gareng napa, Pak? nyuwun Mbak Lilis karo Mbak Luki tembange Denok. Nah, kaya ngapa? Lilis dan Luki Ya. 2L Lilis Luki lagune Denok. Denok. Waduh dikandeli bengese kandeli ya arep syuting kok bengese Ah, kandeli iya. ya. Karo Mbak Diah ngadeg sisan. Nah, sik lek pancen urung percaya diri yo ditambahi sik bengesane. Idepe iki lho ulu idepe iki diwalik ngono. Nah sesuk Sekar Gadung ki idepe iki tak penging dengkeki ning dhuwur, tak kon marake nang ngisor. Wah dadi angger kedap nyulek ya Pak. Apik Iya. niku. Kuwi genas wonge ora ngantuk niku Pak niku. Tenan. Yo, Denok cak kaya ngapa? Sinden telu ngadeg dados. Ora bakal cukup lautan mangsi ngukir indah ayomu kaya widodari mungkin iso ente ewunan laku nyeritake gedene rasa sayangku. Sampun dipunaturaken tembang kangge nem-neman. Milanipun ing Cangik Limbuk niku digawe rata sing sepuh ya diaturi midhangetke tembang sing alus, Leres sing enom ya ben keturutan sing dadi ngen-ngene Mas Gareng. ora ninggalke sing sepuh ya tetep diladeni Ya. apa sing dadi kelangenane ning penonton milenial tembang-tembang sing disenengi ugi diaturke. Ya. Cocok Pak Nah, dadi Buktikan Mas Gareng. Nggih. Le pancen jenengan kuwi salah satu sosok pria yang bertanggung jawab, ndak diolok-olok untuk kaum wanita. Saiki nembango mungkrang mangkring. Ayo. Iso ora? Iso Pak. Iso wae. Iso ta? Nah, Iso. pilihan kuwi antarane Mbak Lilis, Mbak Sulis, Mbak Punjung karo Mbak Luki. Coba sing ndi? Ayo. Mongkrang mangkring iki wedoke karaktere kudu
Oh, jerawat. Nah, lek ngono sing ndi ya, Pak? Lilis Karnali. Lilis. Ya. Nah, Lilis. Ya wah, iki. Ya. Manuk betet. Apa lah kau nih bilang apa kau tuh sama aku tuh? Apa kau? Oh, Sudah wajah kau itu jelek sangat tahu tak? Kau tuh seperti kuntilanak tahu tak kau? Jangan kau menghina. Jelek-jelek iki yo makhluk Gusti Allah lho. Tenan. Putih-putih kau dari jauh tuh seperti pocong tahu tak? Ya mending bagus putih di muka lah daripada kamu putihnya keputihannya tidak di muka. Di mana? Mikir lu ya. Jelek sangat tahu kak kau tuh. Oke, iki sasak iki bojo anggere ora diblonjo iki kok mesti suarane wis teko ngendi-ngendi, Pak. Itulah sudah wajar. Kita nak jadi sinden juga cari duit. Bukanlah cari gendaan tahu tak kau? Ayo piye gue? Ki mben apa hari-hari ini pangan kirik ya Pak Cahya? Kelakon blekutak-blekutuk kowe. Ayo. Lah ya bahasane kowe ora paham basane upin-ipin kok digawa rene. Iyalah, aku nak kerasukan kuntilanak tahu tak? Oke, tak apalah. Kita nyanyi yuk. Oke, apalah judul lagunya? Yo, mungkrang mangkring lah. Apa mungkrang-mangkring tuh macam seperti kompor tahu tak? Oh, tidak lah. Apa? Mungkrang mangkring ki apa to, Pak? Ayo mbah kono karo bojone kok ya. Metangkring. Iya. Itu loh, metangkring itu loh. Apa metangkring? Alah ibaratnya kompor sama ketel tuh sama ditangkringi gitu. Ketel? Apa ya? Teko. Oh, apa sih? Ceret. Oke, ya. Ya, oke. Oke. Ya. Pindahlah aku nak jadi bahasa Jawa, oke? Siapa jenengmu? Alah telek. Iya. Arep pindah basa Jawane, arep basane Malaysia, wong ya padha galake we kok, Pak. Ora ya, aku nek turu alus lho Mas aku. Nek turu. Ora mungkin turumu kok halus, mesti ya sikilmu teko dhuwur-dhuwur. Tidak. Mungkrang mangkring ya. Oke. Yang apa? Oke. Mungkrang mangkring dados yo. Piye karepmu saben dina kok mung ngajak patu hasil gede kowe jok mentang-mentang tak rasake Ra ngajeni wong lanang. Seruntek atimu kowe aja cerewet wae aku usaha wis tekan kono kene aku ngerti wong wedok senenganmu duit tanpa duit lambemu kena dikunci mbokne sayang kowe kudu eling belanja mungkrang
piye iku kewajibanmu. Wis tak genahne wit awal seprono seprene. Kok dadak kon bolan baleni. Wi lambeku kesel Mas bendina kon bolan baleni. Kon ngelang-elengne nek dadi wong lanang kuwi kudu nyambut gawe, kudu tanggung jawab ngayani bojone. Tapi kan mangkring kuwi ya penting. Penting lele ora meneh dhuwit rumangsamu beras ora tuku, susu ora tuku, teh ora tuku, gula ora tuku. Anake sekolah mulih kon nggawa MBG. Lah terus aku sandang panganku, macaku, skincareku, sembarang barangku. Wong kowe nek aku ayu ya demen. Ya ora mung aku tok, dalange ya demen nek kowe ayu kok. Ya aja kaya mangkono Mas. Dalang tangga kula Pak, tangga kula Pak. Ora usah ngentut-ngentut ke aku. Tangga Lah kula. iya wong barang iki ora lak rumah bener. tanggaku to, iki lak rumah tanggaku kan berarti tanggaku ngono lho. Ya. Wong barang ora penerket biyen dielingke kok panggah kaya ngono wae. Jenenge dadi wong lanang duwe kuping apa ora? Duwe iki kuping kok cantelan wajan. Lah kene lah kok ora nyambut gawe ngapa? Bendina. Ya pitekno nek wong lanang kira entuk gawean, kuwi kudune wong wedok sing ewake ekonomine rumah tangga. Lah wis pirang-pirang taun wis eneng 10 taun, 5 taun, 2 taun, 3 taun tak tunggoni panggah gor arepe mangkring tok. Bojomu kuwi sing sobek. Sing apa? Sobek. Engko tak lim. Kok jan ngono kuwi dadi wong lanang kudu tanggung jawab, Mas. Tanggung jawab ya, Dik. Rungokno. Oke, Dik. Tak rungokke, Dik. Ana duit tak ladeni salen pohmu. Mbokne piye karepmu saben dina kok mung ngajak patu hasil gede kowe jok mentang-mentang tak rasa kira Piye karepmu aku risih nesu nyawang gawemu dadi wong lanang kowe kaya rumangsa piye carane nyukupi kula marsa mengko dhisik kowe aja cerewet wae Aku usaha wis tekan trono kene. aku ngerti wong wedok senengamu duwe tanpa duwe lambemu kena dikure saben-saben ucapmu ora kasa sing dong mangan asinku awan mangan rasa tapi kok nyamani aku kowe rati benasu eman Mbokne sayang yo eling jur kepiye iku kewajibanmu. Dadi nek dirasake iki ya ora enek sing salah, ya ora enek sing bener. Lire piye, Pak? Wong lanang ora nyambut gawe kuwi pancen ya salah merga dadi saka guruning kulawarga. Tetep budidaya. Nah, wong wadon menuntut terkait dengan ekonomi keuangan. Kuwi ya bener ning salahe le ra ngladeni wong lanang
Kuwi merga wis diijabke mawa tembung qabiltu nikakaha. Qabiltu nikakaha. Dadi pancen tembang mungkrang mangkring ki pesan kanggo keluarga. Wong lanang kudu tanggung jawab nyukupi kebutuhan ning keluarga ben wong wadon ora mecucu nganti lambene kena dikuncit. Sak gawe-gaweane kudu nyambut gawe. Ora bab okelan sithik sing baku entuk berkah barokahe. Ha iya. Ngoten. Lah iso sing akeh aja gur titik. Mampune lagek semono golek ijol liya kono. Ha ijolne rinjing. Lem. Kowe tak ijolke wedhus. Ya kono encepno wedhus kono lek gelem. Pakane suket ngono. Yuk, langsung. Ana duit. Ana duit tak ladeni tak lempono. Iki nyen tembang garapane dhewe Mas Gareng. Karya Pake. Ya. Mongkrang mangkring kopi wengi terus rasa apa mau Pake? Saya tresno. Saya tresno. Heeh. Anek meneh sing anyar rung dadi aku ngerti. Lagi urek-urek iki aku ngerti aku. Iya. Cek. Nonon. Ngenteni lunggare wektu engko yo digarap. Nggih, iki lagi usum gawean. Engko lek wis metu rasan-rasan karo kurban bokong. Wah, jan wis elok kuwi engko. Gentian Mas Gareng. Sinten malih? Kagem para sepuh ngersake podang kuning jangkep sak bawane. Nyuwun panjenengane Mbak Sulis, Mbak Punjung, Mbak Luki karo Mbak Mita. Ya, kaya ngapa? Sulis, Punjung, Luki, Mita. Ben jumeneng disepoti. Yo, kaya ngapa? Sepote dados. Saya mau tamasya keliling-liling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan beca, kereta tak berkuda. Beca, beca, tolong bawa saya. Dibawani ben jangkep iki mengko digarap nganggo akustikan. Ya. Kaya ngapa? Ki pancen garapane beda karo liyane. Bawa rupiah nggih Pake. Heeh, nganggo bawa ben Mbak jangkep. Sulis. Dalem Mas Gareng. Diparingi bawa sik wong ayu. Nggih, Asmarandono. Nah iya iki Banjaran Asmarandono, mau bengi Banjaran Pucung ya. Nadyan wujud temong peksi goleki si podang jenar ibu bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo
Buka celuk, podang kuning, akustikan dados. Matur sembah nuwun. Pake ngaturaken salam. Ya. Saking Mas Yusuf Ansor Gunung Kidul. Dalu niki mriksani lumantar streaming. Nggih. Salam sehat katur Pake. Matur sembah nuwun Di Yusuf Ansor dalang saking Gunung Kidul. Nah, leres. Wah, kuwi nadyan tasih muda ning ya luar biasa. Patut untuk diacungi jempol. Masih satu tembang Mas Gareng, Mbak Widya, Mbak Pipit karo Mbak Diah. Lali janjine. Siap. Iki dalam arti wong lek duwe janji aja nganti mblenjani. Mergo kapan-kapan mesti bakal ditagih. Ya.
Hukum karma ki saiki wis ora kaya biyen dadak nganggo wektu sing dawa. Saiki hukum dharma utawa hukum karma ki sak dek sak nyet. Nah, langsung kaya ngapa dados Mas yo. Asoy. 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 MBG Mas bawa ganteng. Yang paling manis buah lili. Tambah ganteng aja my little bolu gitu. Ayo Mas. Mas bawa ganteng. MPG Mas bawa ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah lili. Tambah ganteng aja my little bolu ketan. Ihi, cerit. Masa ganteng-ganteng kok mau cerit. Mas Tatit. Nggih. Monggo dilajengke. Nggih. Aku seneng sampean dalange, Mas. Kok ngiringan ki ganteng, kok mburi ganteng kok tenan, Mas. Jan, wahyune tiba jenengan pokoke iki sing terus kepake. Amin. Tur luweh kuncara, luweh kondang, luweh payu. Amin. Amin. Aku melu ya, Mas. Tuwek no, Mas. Ya. Gentenan ro kabul. Wah. Ya, Mas ya. Nggih, Ya, nggih. Mas, ya. Oke. Nggih. Ya. Monggo Mas, pun lajengaken Mas. Koko sing dupa kumalun ngening kentiasa